duwe kanca seneng ngapusi, seneng drama, seneng manipulatif. Nah, kuwi akeh banget. Tak andani yo, kanca-kanca sing seneng ngapusi kancane, sing seneng memanipulasi keadaan untuk menguntungkan diri sendiri, sing seneng drama, sing seneng ABCD endobos, sing tok dobosi, sing tok drama niku mau ya mung kancamu dhewe. Hati-hati. Sakjane kancamu kuwi mau ya wis reti nek kowe ngapusi. Sakjane kancamu wis paham nek kowe mung blunder, nek kowe mung bulet angel, wis paham. Neng kenapa mereka tidak langsung menegurmu? Mergo mereka tuh sayang karo kowe, ora tegel karo kowe. Masalahe kowe tegel ngapusi, kowe dilengke wae tambah ndodro le ngapusi, tambah mulehmu drama. Wis pesanku mung siji. Bagi orang-orang yang hobi ndobos untuk menguntungkan diri sendiri, sajane ndobos iki ndobos sing ora penting, tapi hanya biar dirinya selamat. Terus kemudian senang-senang drama, sing kakean alasan, kakean petingsing, hanya untuk menutupi kekurangan ataupun kesalahan diri sendiri. Wis mandeko lereno, mungko ndak kowe dipermalukan di depan umum. Mergo apa? Mergo kancamu sing tak apusi kuwi mau suatu saat nanti bakal bales, bakal gawe perhitungan karo awakmu. Dadi yo aja kaget suatu saat nanti nek kowe dipermalukan. Wes iki pesenku kanggo uang-uang yo, sing seneng banget ngapusi, sing seneng banget drama. Mbok wis ora sanggup ngapusi biasa wae. Nek saiki lagi ning omah yo katakan di rumah, nek saiki wis mangkat yo katakan mangkat, nek kowe lagi memang loro katakan loro, aja kok ana gawean kowe ngaku-ngakune loro, aja kok gawean iku kudu nikit mau kowe lagi mangkat saiki ngomongi aku wis mangkat. Kaya ngono wis sakjane kancamu kuwi wis paham. Kancamu kuwi wis mudeng nek kowe iki tukang ndobos. Kancamu kuwi wis ngerti banget sedetail-detailnya nek kowe iki pancen seneng drama. Segala yang terjadi tok gawe-gawe, tok ulur, tok ewer-ewer nganti sedemikian rupa sehingga nganti orang itu tok harapkan menjadi terharu atau terhanyut, padahal ora. Sing ono ya mungkin dipaitu. Yo apik kancamu saat ini do meneng, paling batin tukang dobos ngapusi, tapi mereka tetap sayang karo kowe, tetap melakukan pekerjaan musing tok tinggal kowe mau. Ning suwe-suwe ne ya kowe didoni, suwe-suwe kowe ya ditinggal. Mereka apa? Tidak ada orang yang akan kuat menghadapi kaya ngono kowe. Wis, aja ngapusi, ya. Aja ngapusi, wis ngono wae.